belum klik tombol subscribe, silakan untuk klik tombol subscribe terlebih dahulu. Karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe channel ini, kamu bisa support saya untuk terus upload hampir setiap hari. Ingat ya, subscribe itu gratis, tidak dipungut biaya apapun. A few moments later. Sapi bengak arep wedhus ya. Pakan sakmene yo kurang. Wis dirit meneh. Wis iki ae. Bae bensin sik. Ini sik entek yo. Entek nguntil ae. Enak gauntil ngono. Iki nek bensine yo. Nguntil ae. Tuh, ngarit ora nggo baru aret piye sik balik ah. Udah les. Telepon gue sih dah. Non sawah ada suket. Nah, men. Angkat. Neng iki lho jane iki. Hawane panas ya. Omae. Omahe niki pas nek virus niki. Onae nyamari. Hah? Nyamari baru naik. Wes opo nelpon iki? Sopo ini pun? Wah. Mau cak Irul iki. Wah, Cak Irul iki. Wah, Piye? nek piye? Enak. Oke, Pra, aku tak nih salahmu. No smoking. Apa artinya no smoking iki? Ora ngerti artine no smoking. Wah. Artine bajek wis ning sawah, ritono. Sak jeruk-jeruke wis ora apa-apa. Oke. Ya. Ya wis lah tak aritanin sawah jeroke ae. Udah lah, TW. Del. Ngaret kena ya, itu ke? Iya. Apa iki sawah e? Oh iki yo. Apa iki sawah yo? Iya paling. Arep ngaret rek. Mari nih, artinya punya pos gue arep gue kebo. Jadi aku arep ngerancak iwat kambil kae. Wis kambil diancak iki opo ya? Ya wes lek aku tak balik sik. Yo. Iki betul sawah e? Oh iya, kuwi salah. Yo. Wei, Oi, Cak Irul. eh, Sawahku kae lho jerukane kulone lho. Iki Sawah wong babati sing tanggung jawab sapa iki engko? dihapus arek kono mau berarti ya. Oh, arek wae. Wah, gone mulai. Dengarep sawahmu. Wah, ngawur ora to. Jeruke ora ono wis ora apa-apa ae. Bungkas paneno. Arek ngawur. Untung tak parani ageku kok. Suweran. Di kono kae. Yo.
Jangan sawe ngono mamae. Jadi sawae. Sawah iki lho. Lali ra tak gone sosi lho. Oh, ya, apa enggak bos ae. Ya wis, apa? Bos ae. Jepun jerone iki. Asirmu wis ritono. Iki lho sawah. Wis ritono sing ndi ae? Ngarep apa mburi? Ngarep ae sini iki ae. Iya. Aku tak balik sik ya. Yo. Sukute enten-enteno wis ora apa-apa, tak balik sik. Yo. Apa Balik jalan sik aku. Tak erul. Wah, Balik sik, Cak. oh ya. Suket diri tira kena garing iki. Mulai ae ra tau suket ra apa-apa. Ae. Loh. Balik we. Ora sedeng rit nyapa? Suket garing-garing kok ngeriti lho. Oh. Iki lho. Nah, wis ngasal rek. Salah sapa iki? Dalan iki lho. Wis ditono ini jalan-jalan nih, ora apa-apa dodo. Ayo balik ora we. Sik, diluk. Oh iya wis mulai wis. Sore.